Ngene iki lur. Sapa sing mara-mara negor gedang sakmene akeh lur. Nyambang tanah. Mara-mara wis padha ditegori gedang lur. Nek. Gedang-gedang padha ditegori kabeh. Sapa ini sing mara-mara negor iki? Gak ana sing ngongkon. Batine rene pengen delok apa ana gedang sing mateng. Tibae malah akeh sing ditegori kayak. Barangnya sepele lur, terima gedang lur. Tapi ngene iki kok gedangnya ditegori. Ngene iki yo melukai hati ngene iki. Gak enak sing ngongkon, gak ana sing ngomong, moro-moro ana sing negor. Tangan-tangan apa ini iki? Tanduran sering diunduh wong. Wis. Sapa iki sing negor iki kanthi dosa iki? Gak wedi dosa. Sing negor iki sembrono.